Uyut Sunan Geseng lah ngono ku ben beleke pitik ya. Yak yik ya. Tahun ngarep beleni sapi. Ya ora njaluk bupati. Lia bawa kol basunan geseng kok ya pitik yak yik. Ngomong marning. Apa delok berkati isine apa dil? Roti ya wis rada apek ngono. Bocah amat itu lagi sapi to ngarep. Kholo medit ngene. Anak putu teko sakmene akeh ya suguhane ra cetho. Engge. Wis bener niku ana sing dodol jajan bareng ngene kok wis bener. Akhire wong teko kol blonjo. Duwike dienggo nyenengno keluargane sing nengo. Nang omah wong khol duwe barokah tekan kok mbayar SPP SPP-ne barokah kabeh seneng idkhalus surur sedekah lho meng kare kurang sapi. Lha ngene aja lho khole saya subakir nawon tak belehno sapi loro tapi iki wis 2 tahun ketek ora ono khol wong wali kotane PKS. Ana sampeyan nek milih wali kota milih bupati iki sing seneng khole padha dhewe. Kok khole ya mono ya milih sesu bakir ana saiki ra eneng ming sapi loro alasan musrak musreke. Ana tagih ngono ya. Ayo tak khole karo awake dhewe ya. Teko kabeh ngene khole sesu bakir ya. Weh iso apit. Terus kok dah parane rono. Ayo bareng-bareng kabeh ya. Wis iya bu masih wali kotane ra ngurus ben cek durus Pak. Bupati. Oh. Pasrahke kabupaten. Apa? Wis ora biasane kala nokol mesti kula dikabari nek nokol bleh sapi loro. Iya, kala iki mesti wali kotane ora patek seneng kol. Lah ana sesuk menawa sing pile model ngono. Ya. Nggih. Lu wong seneng kol kok milih sing ora seneng kol. Lah sementara kalau kita kol kaya ngene iki apa hasilnya? Keindahan yang luar biasa. Sampean bawa ngendi mesti moro tirto. Begitu moro tirto sampean seneng karo tanah tirto. Ziarah makam Sunan Gunung Jati jenengan seneng karo tanah Cirebon. Ziarah teng Surabaya seneng karo makam Mbah Sunan Ampel. Ziarah Jombang seneng makam Jombang. Kerinduan di mana-mana karena tempat guru kita disemayamkan. Itulah bibit cinta pada tanah am. Tanah air mulu ra ono teroris kok seneng ziarah kubur. Kabeh teroris mesti ra seneng ziarah kubur delok. Nggih bener? Nggih. Mulane dadi menjenengan iki termasuk mangkane dhisik para wali sing gawe ngene iki. Mulane Indonesia jenenge wilayah sebab daerahe para wali. Lah kok duwe wilayah ra seneng? Pak, wali kok meneh wali kok. Partai sing dukung iso apa to piye? Ra cetho ya, Pak Bupati. Partai ini Pak Bupati jangan-jangan. Urane Pak Bupati ora ngono. PKB. Wah, blae. Aku melok gawe soalnya. Dengar tadi ya Allah, ini dipele, milih presiden yang ngono sesu. Kira-kira kalau ada presiden rapatnya seneng, oh sudah dipilih. Ya kudu ngono kok. Karena sih tadi presiden apa tak seneng ziarah, apa mana ziarah pilih presto ini itu tidelo. Oke, mana sholat Jumat berjamaah. Lagi biyen kiai ini sholat Jumat ya jamaah. Saya ziarah pilih presto jamaah tuh subuh berjamaah. Begitu rampung pilih pres hilang. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kampung kulkas kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para habaib kang kalo hormati, kang kalo tresnani, dulu omah nih kilo lintang. Pak Bupati yang kita hormati, kita tresnani, sedoyo pejabat pemerintah, sipil militer, TNI Polri, Pak Polsek, yang kalau hormati Pak dan Ramil, gih. Kang kula hormati para hadirin wal hadirat Kang Minulya. Oh, enten Ibu Camat. Meh kelalen kula ngapunten. Katel sing nyambut kula Ibu Camat. Niki khole Mbah Cokrojoyo. Awen Sunan Geseng, muridipun Kanjeng Sunan Kali Jogo. Boten saged derek Kali Jogo, paling boten Jogo Kali. Lagi tak wong iki Mbah Cokrojoyo niku berarti wali generasi kaping kalih, wali songo kaping kalih. Wali songo pertama niku jeng Sunan Kali Jogo, Sunan Bunang, Sunan Muryo. Sederenge Wali Songo wonten sing sepuh kalih. Zamane Syekh Jumadil Kubro, Syekh Subakir. Sing ahli demit iki. Syekh Subakir. Iku wali generasi pertama. Sering mencukupi wali-wali awal. Wonten Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubro. Manggene teng Merapi mriko. Sing dalane minggah. Mantun kula garap dalane telas 10 miliar setengah. Mula sampean sak sesuk nek ziarah Syekh Jumadil Kubro turgo insyaallah pun enak. Soalnya sampean kudu rono. Nggih, soalnya Sunan Geseng niku muridé jeneng Sunan Kali Joko.
Kanjeng Sunan Kalijaga niku murid Sunan Bu. Nang Sunan Bonang murid Sunan Ampel. Sunan Ampel murid Mbah Ibrahim Asmoro. Kondi Mbah Ibrahim Asmoro kondi murid Syekh Jumadil Kubro. Lha kudu ana. Anteni ngene turku mrabu mriko. Nah, terus tunggal malih sing kondiang niku namene Syekh Subah. Pakir wong Magelang mriki. Akmil. Niku wali sekti. Jadi wali-wali itu dibagi-bagi. Ono sing bagian ngurus demit. Iya ono sing bagian ngulang ngaji. Syekh Jumadil Kubro niku bagian ngulang ngaji. Didun kita Merapi kawitan. Sebab nopo Merapi niku medeni wong. Mendino bledos. Ngantos nate boten-boten penghunine wedi. Keraton-keraton agung niku biyen kan teng mriki niki teng Magelang. Magelang Temanggung niku pusat menungso kawitan biyen. Jadi kota metropolitan besar di tanah Jawa niku riyen nggih Magelang niki. Temanggung kasebut Kedhu niku. Dadi jenengan niki wong Kedhu. Dadi cikal bakale keraton-keraton agung teng Nuswantara niku nggih teng Kedhu niki. Jadi milo Magelang Temanggung turunane wong ampuh. Turunane raja. Mula sakniki niku wong mriki niku nek kadung apik ya apik ya ora umum, nek kadung diablek diablek. Lek aran ki turune wong ampuh. Oh sing kono. Iku sing krasa. Lha nggih. Lah sakniki misale ngapunten nggih. Kula niku bolak-balik teng India. Jarene wong kene niku biyen Hindu, Buddha. Kula niku teng India. Kula niku teng India sing jarene pusat Hindu, pusate Buddha. Kula mboten petuk, mboten tumon. Kula ana candi kok gedene sak Borobudur niku ora tumon kula. Mang ciri-ciri kuil-kuil ngono. Kuil namanya sak langgar ngoten ta. Wadih, lho wong teng Magelang kok malah ana candi sak ngono gedhe ngene lho. Berarti mbiyen pusat peradaban Buddha niku ya teng mriki. Lho sampeyan tak kandhani lho. Ngukure kan ngoten. Agama itu terlihat dari kebesaran tempat ibadah. Tempat ibadah wong Buddha lho. Sing teng Thailand Angkor Wat niku. Niku kalah gedhe kali Borobudur kok. Berarti wong mriki niku lek taat ya tenanan. Tur mesti jumlahe kathah wong iso bangun sak monten gedene. Dadi mila Universitas Agama Buddha terbesar di dunia niku biyen wonten teng Jawa, namine Nalanda. Dadi mriki niku nggone wong ampuh. Dadi sampeyan aja mbayangno sadurunge Islam dugi niku mriki niku kampung munyuk ngono mboten. Sak derenge Islam dugi niku mriki niku pun wong ampuh-ampuh sedaya. Taun 800 pun saged bangun Borobudur kok. Sing bangun niku taun 800. Dadi mriki niki pun nggih ampuh. Kanjeng Nabi dereng lahir niku teng Kalimantan Timur pun wonten Kraton Kutai Kartanegara taun 300 niku. 300 tahun sebelum Rasulullah lahir niku teng Kalimantan Timur wonten Kraton Kutai Kartanegara. Teng ujung kulon Banten mriku pun enten Salukanegara 350. Tahun 350. Tahun 400 niku pun enten Kerajaan Tarumanegara. Rajane Purnawarman niku Jawa Barat. Teng Malang pun enten Kraton Kanjuruhan. Sing wingi dienggo tawur suporter. Pun enten niku sing tahun 800. Lah. Tahun 400 teng Jawa Barat niku pun enten Kraton Tarumanegara rajane Purnawarman. Niku enggak ada anak sing nasanaha. Bangun kraton teng Ciamis. Lah enggak ada anak Sanjaya niku lah pindah daerah Kedhuri iki. Bangun Mataram.
bangun Mataram malah lagi seneng-senenge bangun Mataram Hindu. Lha iki ana anake Raja Sanjaya niku pindah Buddha. Mboten lho pindah Buddha. Jenenge wong nek pindah agama iku lak kaya paling paling soleh ngono. Wakir begitu pindah Buddha anti Hindu. Mboten purun melok bapakne gawe wangsa piyambak namine wangsa Sailendra. Agamane Buddha. Wah, yo jak gelut te pokoke anger no Hindu digoleki. Sampai akhirnya turunan Hindu calon rojo namini pun Panukuh lalu prawani dadi rojo bumi gateng pundi wangsul-wangsul dikenal kanthi jeneng Resi Gunadarma. Lho sing Garung sing pindah agama Buddha lho namini Garung mula jenengnya saat ini diabadikan dados kecamatan teng Wonosobo Garung nih kok niku rojo niku niku namini Rakai Garung dan dadah dulur namine Rakai Watu Humalang. Mulut teng Wonosobo niku tesiaten Watu Malang. Nah, dadi kita dengeni dulu ya. Yen gak mboten tapi cek roh. Kok iso dadi kaya ngene biyen iki critane kepiye to? Lah akhire begitu wangsa Buddha niku wangsa Garung niku damel wangsa Sailendra gelaris Maratungga. Bareng wis pengin gawe candi tukang gelut kabeh ora ana sing sekolah. Gawe candi ra duwe arsitek. Wakir bingung golek arsitek penuk si Panukuh niku wau, si Gunadarma. Kon gawe kecan candi. Padahal kuwi wong Hindu. Akhire tiyang Hindu ken bangun candi Buddha kali Semaratungga. Bareng bangun candi Buddha, anake Semaratungga niku jatuh cinta. Namine Pramodawardhani. Padahal anak Raja Buddha jatuh cinta teng anake teng tiyang Hindu. Wah, akhirnya wis gelem ora gelem wis dinikahno. Akhirnya Pramodawardhani anak Semaratungga nikah kali Panuku. Akhirnya jenenge mantu raja mewarisi kerajaan Bu Buddha. Dadi wong raja Buddha anti Hindu malah oleh mantu Hindu. Akhirnya kerajaan Buddha diwaris kali tiyang Hindu lha mulakno ngambal. Hati-hati mulane ribut iki rasa serius-serius. Mulane anakmu jatuh cinta mu medas kowe. Kita. Lha ngene kok akhire ya diwaris. Kraton Buddha diwaris kali tiyang Hindu akhire dadi raja teng kraton Mataram gelare Rakai Pikatan. Nggih akhire rukun Hindu Buddha rukun dan niku awal Siwa Buddha. Terus akhirnya sing Hindu jaluk digeke candi dipimpin Resi Kumbayoni jamelke candi teng Prambanan mriko. Jenenge candi Prambanan niku candi Hindu niku. Nggih niku Hindu. Lah niku terus Merapi niku jeblok ngoten lho, bledos. Wong Hindu niku nek ngarani kiamat niku praloya atau pralaya. Bledos tahun sekitar tahun 1001 nan ngoten bledos tahun. Separuh hilang. Merapi. Watu ini Merapi ini keng puncak ini sakit dikit mendekati Parangtritis. Saking gede ini meledos ini. 60% hilang. Nah, sing duwe kemampuan meledos waktu ini Sindoro. Mulano hati-hati karo Gunung Sindoro ini. Soalnya meledos ini keng ngandap, belum waktu ini. Ini Merapi saat ini pun meledosnya keng duhur. Mulano hati-hati karo Gunung Sindoro, saya ingin mengenai ini. Gunung, belum ngono hilang. Itu bahayanya meledak akhirnya wangsa-wangsa ini bubar wedi kan terus sebagian Melayu ngetan damel wangsa Isana dipimpin Sindok sing Melayu teng Palembang wangsa Sailendra dipimpin Balaputra Dewa dipek mantu Raja Palembang namini pun keraton Sriwijaya. Lho derenge selama murid ini dereng terus kuat. Lho sak niki membangun Borobudur. Terus ngetan dadi cikal bakal Kadiri kali Ndoho. Terus Kadiri Ndoho tukul kraton Singosari. Singosari perang kali Kediri tahun 1222. Nah, Kediri kalah, Singosari dadi gede, akhirnya Singosari tawur karo Kediri kalah maneh ngedekaken Mojo.
pahit. Mulane ngene niku wis rukun dadi tawur agama niku pertama niku teng Temanggung sakiwa teng ngene mriki, teng Magelang niku. Terus rukun akhirnya rukun. Bareng ngoten niku rukun sing Hindu Joko Buddha, sing Buddha Joko Hindu, akhirnya onten kerukunan namanya Bhinneka Tunggal Ika. Dadi watake wong dhewe rukun iki biyen ngoten lho. Sakderenge ketekan lakum dihukum waliyadin, awan dhewe pun rukun. Saling menjaga. Parisane nggih sakniki niku. Nek ana Natal sing jaga gereja niku ban banser niku aja mbok lokno. Niku warisan asli bangsa Indonesia. Lho. Tepuk sing banter aja sungkan-sungkan. Yo ngaten lho. Dadi bangsane niku dhewe wis rukun. Liane isi padu antar agama sampai saat ini dari Lampung ke bareng Lampung Mesir geger ya gak rampung. Afghanistan ini ribut perkara jenggot sampai saat ini rambut teh perkara cili-cili isi ribut jenggot kado jengkrang ini pun rampung oke ini wis beres sing Islam dia nganggo jubah kokono wayahe nggo nandur pari raiso. Lah kita jubah tinggal klambi tandur pari mending sakit jubah diarani klambi syar'i wong klambi syar'i ku nandur nandur pari raiso ketok akhirnya ketokan klambi syar'i jenenge sar'un. Lah wong Jawa nanti grup ain duwene monggo botho ngono mulo sar'un dadi sarung sarukan dadi sarungan. Rafi'i Rafi'i lagi betul ini lah ini lho lah no irfai irpangi robil alamin robil nga ngamin ini lho lah no duwe ngo kudunya ya sar'un begitu lah duwe ain duwe nengo sarung ya mula no wang pun sarungan ini gue enteng bapak paman ke sarungan pun beres mewo abib ini kudunan ini nabi Arab ini sarungan betul ini mulanya orang naik sarungan buat ribut perkara kado cing cingkrang, naik kepingin cingkrang linting raja dua naik kepingin pedun ya dipelotrok no sike terus naik takbir buat sangel-angel Allahu Akbar, terus mesti nyantol mau ngono lintingannya sah enak Jawa ini buat sangel ya mulanya jadi Jawa ini harus kumpul di negara berarti biar ini harus kerajaan besar. Makanya ketika Islam dugi ini tuh gini, Merapi kan jadi apa gini kan ini tuh, Merapi tidak pakai orang gunung sana, es dongannya gunung itu banyak adem. Soalnya apa? Gunung itu diri karo Quran. Lau angzal nah hadal Quran nah ala jabalin la ra'ai tau khos ya mutasul di amin khos ya dilam lah nanti baca no gunung kiai gunung ini anggaran beldos ayatnya itu diwaca. Mula akhirnya Mbah Marijan niku nek arep gunung bledos wae nggih. Yen ngidung aku kendang tok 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 tok. Ngidung. Nah tak rumah-rumahno kidung niku terjemahane niku. Kaya sik terjemahane lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin niku. Cuman kidunge diarani kidung kacer. Oh ternyata begitu diusut. Oh iya. Ternyata wong Jawa ora iso muni surat Al-Hasyr metune kacer. Beri kita ke Jawa ni kata dia. Kata dia Jawa ni ke mana? Nah, ketekan Islam ni mus enak. Cuma teng mereka ni dia enten. Teng daerah Magelang ni dia. Wah enten aliran yang medeni wong. Nama ini aliran Bhairawa Tantra. Utawa Tantrayana. Medeni wong. Nih, ni pun dua ilmu jenis ini ngerokok. Sukmo. Soale sak derenge niku Hindu sing Hindu Brahma niku wong desa ora iso nglakoni. Soale darmane angel. Wong Hindu niku sing paling apik niku namine nek sajeng mati niku kudu nglakoni Upanishad. Upanishad niku menghilangkan jati diri. Pokoke sementing ora dadi wis bar dadi wong ampuh misal bar dadi bupati ngoten niku pindah gon dadi bakul dawet. Niku namine Upanishad. Pokok aja ngasi ati niki kecantol ning donya. Soale nek ati kecantol ning donya niku matine ora sempurna. Soale isih isih kedunyan. Niku kudu Upanishad.
bar dadi tentara ngoten gak ngoten niku terus pindah nggon katokan cekak ngoten ngarit lha iku namine Upanishad. Nah kata tiyang niku mboten kuat nglakoni ngoten niku bar enak kok nyolong ora enak nempun ngoten niku terus namine kabumian nglakoni urip kaya wateke bumi. Bumi niku tambah disingi tambah subur. Jadi semakin dia dihinakan, semakin dielek-elek, tambah hebat, tambah seneng. Untuk menguji kekuatan hati, isi kedunyan baura. Mana misalnya berarti tentara, berarti polisi, terus pindah gon, jadi pekatik jaran. Semua angin lah. Dan yang pun mantun ngoten niku nembe upawasa. Upawasa niku wis mandek ngeten niki ora mangan ra ngombe ora ndemok bojo. Mulane wong Islam kok teko nggawa ajaran ramangan ra ngombe ra ndemok bojo, kok kaya upawasa. Mula sahur siam diarani wulan puasa lu teng riyo. Nah terus mandek ngoten niku wis ramangan ra ngombe terus awake mimpes cilik-cilik-cilik lek muksa. Ilang sekon donya wis ora kagandolan barang donya. Cuman kadang niku wis mimpes cilik-cilik eling bojone. Macet, aja gede ora iso, ceng ilang ora iso. Ini harus dusik, apa dusik itu macet aja gede raiso, aja ngilang raiso jadi jenglot nih utawa bedoro kah karang, mulai sampe itu jenglot itu jadi sobyo-sobyo ini aku produk gagal gagal mokso nah ini timbangannya, nama wakilnya kan kapu ah, sangel aku timbangannya melok ajaran sini, aku angel lah konane melok sing luwe hentengnya nama ajaran Bhairawa namine. Niku ibadahe luwih enteng. Ngumbar hawa nafsu melok ajaran Kali. Kali niku ajaran Durga. Durga niku ajaran Siwa. Niku ngumbar hawa nafsu mangan sawareke. Niku mendem sak kuwate. Medok sak mencrete. Ora namine upacara Mamsamat nama itu namine ono molimo niku. Mangke terakhir terus mandek ngeten niki wis warek kabeh sahwat nafsune pun komplit mandek ngeten niki terus ngeroga sup sup mau sadurunge ngeroga sup mangan daging menung ringkung menungso mulai sampean cok kaget karo Sumanto bareng ngoten ha niku lah terus lho kok niku lah terus sukmone lunga matene wong jenengane Satet sukmone lunga nyenengi wong wedok jenenge Pe pelet sukmone lunga nyolong duit jenenge ngepet dan aku pusatnya aku magelang ya oke itu ya kok kedua ya kok teman gue kok nusah kok magelang nih gue terap ini gila nih pusatnya tapi terutama ya magelang dan aku mulai dikirim ulama saya bisa nangani saya ngoyong ngoteniku mulai terus dikirim seorang ahli hikmah saking Farsi namini Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi ilat hono coro kok nyebuti se Subakir terus Bakir itu makamnya teng Magelang soalnya ngoten niku biar pusatnya Magelang lagi nah terus begitu dibubarno kali ngoten niku dibubarno kali Syekh Subakir geser ngetan dugi Alas Purwo Banyu Bangi terus pindah ngetan sing ngilen dugi Banten yes kata niku lah niku proses sisane wong ampuh-ampuh nang Banten Banyuwangi nggih ban Banten kuat lho dadi sing didepin termasuk ngoten-ngoten sing liyane pun mboten masalah sing bab omong apik wong Jawa wis omongnya apik dadi wis ora perlu diulang omong apik nek wong Jawa lho ono sing pangkate mati, ono sing pangkate sedo, ono sing pangkate kapundhut, ono sing pangkate marak sowan dhateng ngarsane Gus. Bojone yo ono pangkate modar. Wis pun beres iki ngoten-ngoten niku sing hal-hal sing kaya ngoten pun beres. Bab mangan ngono pun beres wong Jawa niku wis ngerti ora bakal mangan damen. Nggih to, soalé pari niku nek wong Jawa wis jenenge dhewe beda-beda. Nek cilik wine, nek gede pari, nek dipanen gabah, wite damen, nek dipecah kulite jenenge beras, nek utuh, nek cuwil-cuwil menir. Wong Jawa wis pinter kok tetek wis ora perlu diulangi. Nek dimasak sego, nek dibuntel godhong lontong, buntel
janurku. Kupat, nek ra dibuntel ya sego ngoten niku. Nek ngene nek siji tok upot. Nek silite gosong in. Nek ora kepangan karak to akeh. Beres wong Jawa ngoten niku pun rampung. Sementara nek wong Arab ngoten niku nek siji tok ming rush ngoten niku. Wong Inggris rice. Biasa, lu mau ngomong, woy gue tiba nanti bani biye, woy jungkel lu mau ngarep yang sakoto, lu mau coba komplit lu mau ngarep jungkel, buri geblak ini gelentang lu buut lagi lemat nyosok lu mau ngomong komplit tadi nanti hal-hal kayak gitu, ini gue sebetulnya diulang coba dulu gue sebetulnya diulang, ada beberapa yang gitu diulang, terus yang liatnya serat diulang. Urusan demit pun beres, urusan ngaji Quran beres. Makanya saya cuma di kuburan itu termasuk gak ada murid. Namanya pun Hasanuddin. Hasanuddin murid itu pun pindah datang ke Rawang. Mulang Quran, teng mereka dikenal kata jeneng Syekh Kuro. Nah, teng mereka dua murid. Namanya Datuk Kahfi pindah Cirebon. Di murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Biar nonton-nonton, saya urut dulur-dulur apa ya. Nah, sing saya cuma tilku bro, nggak ada putra namini pun Ibrahim, nggak ada putra Raden Rohmat, nggak ada putra Sunan Bu Munang, nggak ada murid Sunan Kali, jauh kok nggak ada murid Sunan Geseng, lah Sunan Begeseng nggak ada murid namini pun Mbah Benowo, putra ini pun Joko Tingkir, mulu Joko muni Joko Tingkir, kok beda betul, faktonya sampai ngeriku loh. Nah Sunan Geseng apa Mbah Benowo niku Mbah Abdul Halim niku di murid Mbah Abdul Rahman manggen teng Lasem mriku dikenal Mbah Sambu. Gak ada murid namanya pun Mbah Yai Abdul Jabbar ngirit Tuban niki di murid Mbah Sufyan, di murid namanya pun Mbah Abdul Halim teng Boyolali, di murid Mbah Abdul Wahid teng Solo. Tiga, gak ada putra Mbak As'ari, gak ada putra Kiai Hasyim As'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Mangan sing apik wong Jawa panganane ya wis apik. Bahkan wong Jawa nek mangan niku detil. Nang ngene sampe sego wae dimodel apa wae enten. Sampe wong Jawa niku medeni wong iso mangan gadung. Dene gadung iki jemene menungso wong gedruwe pendem. Lah ngene, lah Mbah Manap lan Boyo niku asline Magelang niku. Teng Mlebu Boyo mriku ngrawat 56 taun mangane uwi. Lah suwe-suwe akhir dipangan kok uwine niku ilang. Nah iki to uwi kuwi ilang. Bareng didelone ning tangan diwut-diwut ngene iki. Oh tangan gendruwo nyolong gat, nyolong uwi. Karo Mbah Mana bisa ini gadung. Wah akhirnya jam 12 bengi pondok lir boyo ambruk gendruwone mendem. Diombeni lengo jarak mari terus dadi santri teng mriko. Karo lir boyo nek bengi ora prepiak-prepiak teng singgot biyen. Singgote lu gendruwone niku. Saat ini kita sayang tentang sawo ngarepe pondok ngarepe masjid lawas ya. Jadi gue iso masak gadung cowok. Jadi cowok itu malah apa apa anteng. Kita melihat orang Jawa di geledak non yang dia udah. Lalu kenapa orang Jawa itu wis duwe pemahaman yang utuh? Makanya Pak Harto dia ini orang Jawa dipindah tempat di pundi ini. Karena orang Jawa ini wis tertib, ora gelutan. Ngalah ngalih lah baru ngamuk. Aku Magelang kadang ngurung ngalih terus ngamuk. Dari nanti mulai anak ya pun tertib. Cuman baru terus ketekan wali dan itu wali. Wali petuk Jawa nih wes enak. Oh tungeng Jawa itu tungengin nopo lah ya iso. Wong Arab tungeng kisah cinta Cinderella. Wong Cina sampai engtai. Wong Arab Kais Laila, wong kene ya kena ditongengi ande ande lu. Lu mek de. Le dole si ande ande lu mu.
temurun ana putri kang unggah-unggahi ana kateng kene putrine kang ayu rupane leting abang iku kang dadi asmane ibu kula mboten purun ibu kula mboten mudhun nanti ana ayu sisane si yo yo kakang loro pengin ngerti kuburane yo kakang ngene iki tak ziarah kok iso ana wong urip kok enak temen icip-icip tok ora tanggung jawab iku yo kakang sampe ora sing ngerok kuburane teng pundi mboten ngerti sing ngerok kula yo tak golek iki arep ngene iki lho langsung teko dirasani ngene iki lho nang angine tok wong ngene iki lho lho ngono niku mlane aja ngrasani barang lawas. Online cepet kan yang bus ini lewat di Swiss rampung tak? Ini lewatlah lah rampung tak? Bus sayang rano sing nyuting mau ya pakai ono putih kelipat ni lu ngata ni barang lawas ni dirasani yang ngata ni bus ijazah udah bayangkan ande dole si ande ande lumut temurun ana putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane kleting kuning iku kang dadi asmane ibu kula inggih purun ibu kula inggih mudhun nadyan ala menika kang putra suwun hebat lho anda di lumut ngerti masih elek mambu telek ning orisinil mangane sing mengkilat ya mustakmal. Apa kalau guyu tenan? Yati. Eh sepakasan wong wedok gak nontek. Lah kita entek-entekane wong wedok iki dibakas wong wedok ya. Lah nunggu iki dibakas. Wong wedok iki dikon milih mangan. Anu angel. Mangan apa dik? Monggo terserah. Begitu awak dhewe milih diseneni kok soto. Coba buka ngono kuwi ditakoni ya dek engko masak apa terserah sampean pengin apa begitu tirong apa tirong lho iki piye ta iki soal iki yang wedok niku trauma nggih tiyang istri niku trauma saling biyen wong wedok niku kon milih panganan salah iku karwane diusir ke swarga gara-gara Siti Hawa salah milih panganan dia jaluk buah khuldi bapak itu sih. Saat ini kini wong wedok salah milih mangan meneh, wong lanang diusir neng di terus. Dulu ulah itu, dua ngape? Wong konar cerita wong Roso namine Sapo Samson, kini yang dua Bandung Pondo. Roso. Wong donya cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kini yang dua bawang putih bawang me. Mereka dua kape kono dua cerita, nawa iku kura-kura ninja ana napa bulus iso omong kene duwe kancil nyolong di oh ana crita apa kene sing tentu kowe lan jawane komplit eh yo ning critane apa mlano sakniki niku ya wong Jawa sakniki diulang selawatan nyanyi wong Jawa sadurunge diulang selawatan nyanyi wong Jawa senengane nembang senengane nyanyi wong loro mentok kowe nyanyi tok mentok tak kandhani lho kene karo mentok tak kandhani iku wong Inggris ora duwe nyanyian mentok tak kandhani udake ora iso lha nggih wong loro lintang ya nembang ya ning tawang ana lintang sayu ini perlu pipa ini loh tak tutup pipa ini itu apa yang dinyanyi no. Jawa ini perlu semut ya semut ini dengan anak-anak kebobong kan bojo minggat ini saya kok bernembang ini kok Jawa dan Bali ya Sri saya kok bernembang bebe ya tuman tadi ini kalau Jawa di sana itu Jawa nih kalau silet nih ditembang no ini temok silet ku dikenayo kan benar cepet lihat jadi terus
orang habaib saiki ngulang selawatan ono lagune. Wong Jawa wis biasa mawon. Selawatan dilagokno nganggo joget ngene-ngene ya nganggo wis seneng mawon kok gendira ngene. Sampai bakul gagang pancing ya seneng ngene. Dene wong Jawa iki nyanyi wis seneng. Bahkan tembangnya wong Jawa niku tembang terbaik dunia. Kula urung tau ono wong tembang seapik tembangnya wong Jawa urung tumon, mbok tak du. Kali peradaban dunia manapun ora ono tembang yang menghantarkan kepada kehidupan kaya tembangnya wong Jawa. Sing jenenge maca opat niku. Uripmu maca barang papat dul. Ngene terus karo sing gawe wali niku. Barang papat niku nopo? Ya kancane nyawa sing medhun ngalam do. Sebelah tengen malaikat luru bagian gandoli, sebelah kiwa iblis luru bagian nyasarno. Korin kali khafat. Karo wong Jawa mung dijenengi sedulur papat limo pancen. Ngono angel-angel. Mula urip nek ra ngerti sedulur papat limo pancen nyasar uripmu. Soalnya dulur papat limo pancen iki sejak rembukan. Pengen bojo ayu nek rembukan karo pancen iso. Nek kacer tengen ya mlebu masjid maca ya Rahman ya Rahim. Lah nek nganggo dulur kiwa ya sunah mata kaji aja kujaranku. Ya padha-padha I love you nek. Lah pengen rasa niku nek tengen nggih ya apa la haula wala quwata illa billah. Nek kiwa ya sunah mata kaji aja ku bantung bondo. Lah nek kepengin sugih nek tengen ya fatahu ya rozak salat du. Lho nek kiwa kok pitik cemani munggah gunung ka. Ini wong Jawa nek nembang apa? Mulane ya hati-hati sampean kiai kali dukun ni padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ora tau waktu sik tirakate kuat ya dongane mandi. Digolek pitik ilang tak kok kiai ya ketemu, tak kok dukun ora tau waktu ya ketemu. Ketemu padha padhang. Ini padangnya seje, siji padangnya lampu, siji padangnya omah kok. Obong, boleh piti ilang, nganggi sentolo, baterai piti e ketemu, nganggi belarak dikendal di obong, piti e ya ketemu. Ketemu, meng lampu nese utuh, belarak entek kok. Obong, ayo bintangnya nar kali nur. Lemelan ewa Jawa ini kena nembang nih, wapi ora umum. Tembang kang kawitan supaya menungso ngerti sangkan paraning dumadine, kawitan jenenge tembang Mas Kumam. Mambang kemambange nyawa medhun ngalam donya. Sambut ngapati mitoni dibancai. Nek wis bar tembang Mas Kumambang menungso ngalami tembang mijil lahir. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek mijil wedok wedhus siji lanang pandu. Siji setengah. Bere. Siji setengah ya. Nggih, lan nek pun bar mijil tembangi kinan cili-cili le sangoni kanthi agama kanthi akhlak, leboke TPQ TPA ngaji. Ngajine jam pira? Jam 3 sampai jam 5 ora gelem ngaji saduk. Lho nggih cah cilik kaya ngaji ora gelem ngaji tempiling. Kaya ngaji kok layangan ketok layangane. Ngaji kok mancing kebuang pancinge ngono. Ngaji kok nge-game banting handphone. Ya wis bar ngaji tuh kok nemeneh. Lha pokoke caci lek ora ono hak asasi ngaji. Mula Pak Polisi patene ono caci lek tempile gara-gara gelem ngaji ora usah ditompo nang sing laporan. Wayahe ngaji kok cile. Ora ngaji bubar. Galak pokoke. Mula nek karo caci lek ora ngaji selenti nangis ben gawe meneh. Langgeng lho mau caci lek sampean kudu sembrono caci lek wayah ngaji kudu. Kula niki ge cilik wayah ki nanti wayah ngaji masyaallah. Kuping kula niki gaenan Cina niku copot. Langgeng bapak kula kuwe jem kali kula niki pas ge cilik niki. Bapak kula ngimami. Kula ngerti bapak kula sujud tak tinggal mlayu. Lho iki kula kan ngerti nek wong sujud ra entuk tolah-toleh to kula sing tak mlayu. Rampung ngaji cendak ndas kula diuncalno nepoke peceret. Ya ora apa-apa, sampe kula nu geci nek aku salah milih wong tuwa iki kok. Lah anake wong liya niku ngaji, anake wong liya niku layangan kula ngaji. Tapi begitu gedhe ngeten iki ra ono wong apik nek gak wong tuwaku. Lah lha iki lha kula ra dipaksa ngaji dadi apa mbiyen? Wong kula wonge pantesan. Lah pantes kula niku nyegak truk
kaya pantes ya. Rambut itu rusak lho, juga lawang rusak. Tapi berhubung cilik diulang ngaji mulu-mulu itu ya tertib. Lah kula niki ra diulang ngaji, anak kula niku kata nek dalan-dalan. Wong kula niku jenis laki-laki yang banyak dicintai wanita. Berhubung kula diulang ngaji ya tertib akhire. Bojone siji tok. Lha nggih kula takon iku, nyen kok rara bingung aja, aku siji cukup, siji galak itu aja ketuang. Tapi lorot galak itu ya, siji galak yang ngalah nombong sak kampung. Galak itu cukup lah, lupa lah yuk. Top. Enggak ngerti nih yang ngomong itu tak kocelok ya kan. Lalu kalau seneng bujuk lu nggak sak ngaji tak kocelok ini dulu gue dulu dulu nih deh. Aku disenengi wong sak lapangan, ngeri kok ditumuk rauleh aku udah. Gila, ini namanya Kinanti. Soalnya Kinanti ini nek ra diulang ngaji kesusul tembang si sinom bakal dadi canom wis mulai ndap. Ulangane angel wis. Napa mulai nek wis bar sinom tembange asmara. Lah wis ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Ana nemeng selfie. Enggak lah bar asmara ndoro niku gambo jumbo lanang wedok rapi. Dua masalah urip dhewe wis ora bakal ngaji. Lah nek bar rapi tembange dandangku. Ulah nek ketemu dandange pahit ketemu gula legi. Entuk bojo kaya Pak Kapolsek ora ganteng bagus duwe akeh gula. Lah entuk bojo serupa Noel ora tau ndek duwe jenengan ngramal togel. Pahit nih. Lha lu merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang gula tembange turmo. Wayahe berdharma bakti di bondo tokno duwe ilmu tokno berdharma bakti wayahe dharma bakti ora nang berdharma bakti ora nang duwe ibadah ra ngamal ya wis kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis linu untu wis prodol mripat wis lamur sing mau mangan salak kletak pecah saiki mangan jadawe untune cok apa itu pangkur nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyoyo. Lha wong Jawa wis diulang kaya ngoten niku mulo wong Jawa niku tertib. Semakin berkesenian, semakin tertib wong ngerti tembang. Lha nggih, ngerti tembang. Wayahe perwayahe pangkur nang mungkur sampean. Untu kok wis gojel-gojel nang mungkur nang mlebu masjid. Sing tatono go mangat kok wis mengker dadi gambar cacing. Nang mungkur. Nang mlebu masjid rono nang ngene basunan geseng iku. Mungkur kora nang mungkur kesusul tembang, pangkur kora nang mungkur kesusul megatro, copot rogo sukmone ma, atek, terakhir tembangnya pucung menungsoki yang menti pocong sulukus lukuba, tok lebok ke lawang ciut, mula wong tuwek jenenge bu, yut, siap-siap lebu lawang ciut, petuk mungkar nakil, mesti takoni, marobuka, Allah, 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 Allah Allah malaikat mungkar nakir duka itu wamuk entah wong piling wah kalau malaikat roket itu ojo toh ojo piye muni Allah ora iso muni Allah ila tirta ila pegelang rati alibata dene ana caraka ya wis gelem ngaji wis ilanger pengajian ya teko belajar ana ngaji teko tapi kok turu. Ora apa-apa nek ngaji turu. Melek yo ngamatane ngaji nek ngrungokno kupinge cilik turu, bokonge ngaji. Wis bokonge mlebu swarga. Lho bokong tok enggak wis kabeh mlebu. Lah ngene mlana sampean niku nggih. Belajar. Nek ana tarekah nang melu sinau, ya lu ulang muni Allah ora diulang. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allah Allah. Lah diulang ngoten mlana teng tawajuhan teng toreko ngene ya toreko aja toreko abal-abal. Sane kathah toreko freelance niku kan. Malah toreko mok tabaro sing gone wong NU nggih. Aja anggar mursid jaman entuk no ae ora petuk Gusti Allah, petuke mol. Men daftar monggo ro yai kula pengin belajar nyebut asmane Allah. Nggih, ping pinten yai? Ping 100 mboten kuat ya, ping 100. Lah pira? Gangsal. Lah sing 95 sapa? Panjenengan. Panjenengan kan sopir, kula kan penumpang. Penumpang kan sing penting numpak turu ngorok tekan nggon.
Nah, sopir kudu maca plang. Akhirnya kiai ini, oh, nanggung wiritane wong sak kampung, sak negara. Kiai ora kangelan, pinten istighfar kiai? Sak juta, halah gampang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, adada makholakullah, astagfirullahaladzim, adada makholakullah, pun beres. Kaya jumlah hitungannya, gawinannya Gusti Allah, ya semutnya pun triliunan. Enggak, lani saya ora tau sinau belas nih, lho sing repot. Nih saya sinau, ngatain usah waya-waya mati, di Ngapura Gusti Allah, sebab mati ini wong belah. Belajar, lho sama yang milu, orang kita ngantuk, ngaji, kita turun. Rama mau turu kok go tiker go bantal gletak om riku rapopo. Nek gletak berarti gegeringa ngaji. Numamun. Dadi nek ana pengajian ini ya teko. Wis santu-santu enggon sendetan pikir got yo rapopo. Malah irunge melok ngaji. Lha mlane kula niku mboten tau ribet. Wong lungguh ngene ngasi rame tak jarno ngrungokno karepmu ora karepmu. Lagi apa buat urusan kula, kula urusan ini ngaji tak. Ini sama ngerungoknya ya oleh ganjaran, ini orang ngerungoknya. Oh ya ini yang ini kayak tepung. Harap mau. Ini udah apa? Mula-mula itu, pasti kula ngerungok ngaji ini, kan ngerungok sama tekan. Gue delok kula ya selubung. Eh, ya ini gondrong. Ya pasir kok. Gondrong putih kok gondrong ireng ngene. Ya Allah, lho ngene iki mulan iki diniati ngaji. Dadi sak waya-waya mati niku termasuk matine wong belah. Belajar, ra ketang turu teko. Nek ra gelem belajar takoni, mero bukan te. Mero bukan te. Ha he ha he tempiling pak. Cuangka gulune kek. Aku tadi waring wedi lho akhirnya cemplung nang neraka diudhek nyeru neraka utek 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 ngono. Sik gak mati diangkat digantung kaya siwur kaya cidukne. Tutuk imne modal madil keterangan bodol, guecek ajurmu mur kaya getebok po. Bosok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah waring utek utek gantung siwur terangan bodol getebok po. Oh, lha mulane wis duwe ngono ketekan selawatan iki wis cocok. Lagu apa itu apa? Arep lagu Arab, marhaban ya nurul aini. Marhaban, marhaban. Ya iso nompong Jawa. Selawatan kayak lagu dangdut ya trimo. Ya Rasulullah, salamun alaikum dan ya nompong. Sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ang liya numpak raul ya tompo nopo wong Jawa niku kaya lagu nopo mawon supporter barbalan we lagu Alfia dilalar karo Jawa kola Muhammadun wa nu malike Ahmadu Rabbillah khairu maliki gengengi musalli labayil Mustafa wa alil mustaqa milena syarofa wa astainullah fi albiya khasidun nakhwi bi amahwiya tuqarribul aqsa bilabdin mujazi wa tamsudul madlam bi wadin mujazi jadi mulane kadang iki kula niku ana wong selawatan ngono dilokno. Lha selawatan nok joget barang. Lah wong seneng kok joget ra oleh. Ya nang Kanjeng Nabi kan seneng. Wong petuk pacare kok adoh yes. Dewa ora seneng joget ya biasa zapin piye. Oh apa selawat to? Engkau seperti anta Samson anta Badrun. Lah wong seneng iki kalimate pujiane ya sikit biyen ngono. Wajahmu seperti rembulan jerawat ton. Ya kan ya biasa tangan-tangan lo wong ora ngerti madhab cinta ribut ta. Sing bid'ah sing musyrik iki wong ora duwe madhab cinta. Wong iku aku mesti kocluk ngono. Lha seneng lah kalau wong seneng kok musyrik ya musyrik kabeh. Rumah irama musyrik di sini. Ku tahu rumus dunia. Emang gue ngerti rumus dunia. Ayo Gusti Allah emang rumus. Karena saya bakas lagu apa bakas.
Dan ini gak ada lagu nih. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu. Iku sampean bakas power sa Indonesia. Lendasmu semono gede nih balik ke rahim ibu. Wati bulan wong Indonesia iki selawatan iki nyenengno, ora eneng ning donya sampe gagang pancing dingenekno. Lha iki ta. Lumlane iki terus biasa wong Jawa Indonesia iki biasa ngene iki kuyur ngekek. Lha iki. Ngono sing seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Wah, aku perlu Tuhan tak takok nopo awakmu neng di ngerasa no iso takok perlu Tuhan perlu Gusti Allah saking senengnya takok. Tapi ya itu gak usah dibahas. Wong mano empret wis jatuh cinta lucu gak usah dibahas. Aman buka kitab Kisosul Ambia ini. Mano empret ini empret ini. Empret ini loh. Jatuh cinta nang ngerayu kekasihnya ngerayu empret wedok. Tapi neng sandinge sih gak salah Nabi Sulaiman. Emprit iku lali nek Nabi Sulaiman ngerti lah, ngerti bahasane emprit. Dik emprit. Apa Mas? Apa Mas emprit? I love you, Pret. Ngono iku lho Pret ete. Lah ngono, dik emprit I love you, Pret. Lah emprit wedok Pret-pret sing lanang nesu dik emprit, aku mencintaimu. Awas kamu kalau Pret lagi. Wis wedok sik pret-pret ta ora, lambe wedok wis ngono kuwi biasa. Wah, akhire simpret iki gagah metu bagah-bagah dempret. Aku mencintaimu. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman itu. Pret semini. Akan aku hancurkan kerajaan Sulaiman. Ku porak-porandakan. Akan kurebut mahkota Sulaiman. Ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Waduh, ampret. Lengan lagi Nabi Sulaiman guyu ngeke-ngeke gara-gara pret. Walah pret, lambemu. Lengan lagi. Pret iso muni ya Sulaiman, jangan begitulah. Inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Lha nanti mulai ada orang Indonesia ini, ketekan apa sih berbau agama? Seneng. Kon bangun masjid, seneng. Wong biyen bae bangun Borobudur sak menuh gedene. Untuk pembangunan sarana ibadah, wong Jawanya njaluk njaluk apa ayo? Njaluk masjid ya ono, njaluk langgar ono, gotaan lengkap. Kan njaluk apa? Diulang khol, wong Jawa ya seneng. Wong pancir wong Jawa biyen niku senengane ya khol. Nggih wong Jawa niku nek ngarani Mbah Buyute biyen niku basa Jawa niku Danghyang. Lah Danghyang niku kadang wong Jawa sakniki nek tuwek dibuntute tok dijikuk eyang. Yang kakung, yang putri nek bleset Danyang. Niku basa Jawa. Mboten kok jeneng Demit ngoten niku. Mulane ana ustaz itu Demit ta iku ustaz megah mikir ngono. Ora gelem sinau anggar musyrik-musyrik ngono iku. Ora gelem mikir wong niku ora gelem sinau. Nah para Danghyang niku anakku tuh nih takon yang sesuk ditandur tanggal pinter yang. Ya ini mesti takon nih ngono, ujuk sayang eyang. Ya tanggal semene. Nah napa-napa sing didhawuhke para Danghyang niku diestokno. Ngestokaken dawuhe para Danghyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Diestokno tenan sebab dawuhe dipun pundi-pundi, mula para Danghyang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun unden. Lah ngoten niku terus suwe-suwe panganane entek merantau. Dia merantau entah kemana, setahun pisan wangsul kangen gak noleh-oleh. Sing isi urip ya dibetake teng sing urip, sing mati disembayang. Sembayang tekane anak putu hormat para sepuh nyembayangi, namine pun upacarane namine serodo. Sebab serodo dilakoni dadi nyat drando. Masuk Pak Eko. Lha bahasa Jawa mrene kudu ngerti. Terus dikandani Mbah Buyut kuwi rung mati mung pindah saka jagat cilik nang jagat gedhe. Mula ana merui kaki Danyang nini Danyang. Terus gak ngepanganan.
Terus Islam teko ngulangi waladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Lah berhubung wong Islam niku goleane gampang wong dikubur. Mulakno terus marani kuburane fazu ruha ziaroho. Lah begitu ziaroh kandane urung mati sik urip ping pindah alam. Bal ahyaun walakin la yasurun sik urip ping wirad doong mulane ila ruhi ila hadro. Di lalu wong Islam nek ana wong mati yo gak ono panganan sing akeh. Ning aja kok gele kuburane ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Sedekah mulo serodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula wong Jawa ngarani dekahan, sedekahan. Berhubung sing disedekahi niku wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Ning ngono tok lho wong radong ya angel kandhane. Sring wong pitu. Lah berhubung kiai ini anggar teko dungane Allahumma barik lana kok borak-barik, mula ana sing ngarani panganan teko niku barikan. Kang, lo ngaji, baru kiai, roh, kali kiai ngonten-ngonten ini semerap, wong kiai ini koncone kata, ngonten kebu yo kiai selamat, ngonten tombak yo kiai pleh, leret, yo ngonten ini gue diane kawan, no. Komennya sing ustad freelance, gue kuat, umatnya subscribe, lalu lo nih elek-elek Surya NU sampai ngejok sembrono, ya. Ini Surya NU, duwe organisasi. Lah sing liyane kan mau duwe YouTube tok ana umat subscribe karo like. Mulo sampean bukan pengikut tapi follower. Lah awane tambah suwe tambah seger. Lah dadi mlano ketekan hall mesti rame karena wong Jawa wis biyen diulangi hormat kare leluhur. Jadi hormat leluhur ini mboten barang anyar. Cuman kadang awak dhewe niku lali sak niki sing diarep-arep berkate. Ora pernah ngirimi Mbah Sunan Geseng blene sapi wis dibleke sapi rene. Diblehno sapi niku. Ngirimi leluhur. Wong Islam niku diulangi jangan lupa masa lalu. Mulane wong Islam wong nyembah pangeran pertama petilasane wis kon marani kok. Disebut inna awwala baiti budi adina zilalladzi bibak kata mubah. Rawan wono ning adoh. Nabi Ibrahim goleki gawa anake donga robana ini askan tuming duriyati biwatin wa ridhi jarene ing tapi tekan muharrab. Gon ziak gon dungane dijenengi makom Ibrahim. Tilase Nabi Ibrahim parani mung sak donya jenenge ibadah haji. Tilase Siti Hajar jenenge Sofa Marwa. Tilase Nabi Adam ketemu kali Nabi kali Siti Hawa jenenge Jabal Roh. Rahmala nek wis mbok parani petuk kabeh sangkan paraning dumadimu asal usulmu kewan sak donya kongkon nyembelen jenenge Idul Qurban. Lah sampean wis ngerti Mbah Buyut Sunan Geseng lah ngono ku ping beleke pitik ya. Yak yik ya. Tahun ngarep beleni sapi. Ya ora njaluk bupati. Lia apa wong kol basunan geseng kok ya pitik yak. Ngomong marning. Apa delok berkat di sini apa dulu? Roti ya wis rada apek ngono. Bocah amat itu lagi sapi to ngarep. Kok lo medit ngene. Anakku tuh teko sakmene akeh kok suguhane ra cetho. Wis bener niku ana sing dodol jajan bareng ngene kok wis bener. Akhire wong teko hol blonjo. Duwike dienggo nyenengno keluargane sing nang omah. Wong hol duwike barokah tekan kok mbayar SPP, SPP-ne barokah kabeh seneng idkhalus surur sedekah. Lho meneng kare kurang sapi. Lha ngene aja ngono kole. Saya subakir nawon. Tak beli no sapi loro, tapi kimi serong tahun kita orang no call, wong wali kota ni PKS. Enggak no sampai milih wali kota milih bupati, kisah seneng call lepas dari dia.
Kok kol ya mono ya mene sesu bakir ono saiki raine ning sapi loro alasan musrak musrek. Ono takih ono. Ayo ayo tak koli karo awake dhewe ya. Teko kabeh ngene koli sesu bakir ya. Weh iso apit. Tapi terus tul kok dah ayo parane rono. Ayo bareng-bareng kabeh ya. Wis yo bu masih wali kotane ra ngurus ben cek durus Pak. Bupati. Oh. Pasrahke kabupaten. Apa wis rebu biasane kala nokol mesti kula dikabari nokol bleh sapi loro. Iya kala iki mesti wali kotane ra patek seneng kol. Lah ono sesuk menawa sepo pile model ngono. Ya. Nggih. Lu wong seneng kol kok milih sing ra seneng kol. Lah sementara kalau kita kol koyo ngene iki apa hasilnya? Keindahan yang luar biasa. Sampean bawa ngendi mesti moro tirta. Begitu moro tirta sampean seneng karo tanah Tirta. Ziarah makam Sunan Gunung Jati jenengan seneng karo tanah Cirebon. Ziarah teng Surabaya seneng karo makam Mbah Sunan Ampel. Ziarah Jombang seneng makam Jombang. Kerinduan di mana-mana karena tempat guru kita disemayamkan. Itulah bibit cinta pada tanah tanah air. Mula ra ono teroris kok seneng ziarah kubur. Kabeh teroris mesti ra seneng ziarah kubur delok. Nggih bener. Yeah. Mula no, tadi menyenangkan ni termasuk makanya di sini para wali tinggal ini. Gitu. Mula no Indonesia jenenge wilayah sebab daerah para wali lah kok dua wilayah rasa seneng pak wali kok mana wali kok utang. Partai sing dukung siapa tapi ya rasa toy tak lupa. Partai ini Pak Bupati, jangan-jangan urane Pak Bupati, urane PKB wah belain aku melok gawe soalnya dengar ini, ya Allah ini dipilih, milih presiden yang ngono sesu kira-kira kalau ada presiden, rapatnya seneng, oh sudah dipilih ya kudu ngono kok. Karena sih tadi presiden apa tak seneng ziarah, apa mana ziarah pilih presto ni itu tidak. Okay, mana solat Jumat berjamaah. Lagi biyen kiai ni solat Jumat dia jamaah. Saya ziarah pilih presto jamaah tu subuh berjamaah. Begitu rampung pilih pres hilang. Oh ni betul nojo. Wah aku dewe tadi presiden. Apa tu mah presiden kontrol? Lelah tadi lah. Jadi kita ini tam Indonesia. Berana kol berana gampang ditompo. Wong sak durunge Islam teko wong Jawa niku pun seneng hormat lalu leluhur. Masjid kenapa banyak lho piene kaya sak mono. Ngapalno kitab, hafalno Quran, dihafalno. Makane begitu Islam dugi katok ketemu tanah yang begitu bagus, begitu indah. Uripe yo enak, urip ning Eropa ngono ora pati enak, ono musim dingin. Nek wis musim dingin salju medun srengenge ilang. Ra enak urip ning ngono. Nek wis srengenge ilang kulite berubah kaya tekek. Mulane wong Eropa niku nek musim dingin mlayu ning Indonesia, didi ning Bali simpakan tok. Iku mboten porno nih wong dede. Sampeane sing pikirane aneh-aneh. Lengger iku. Wong Eropa nek musim dingin mboten duwe godhong, kabeh godhong rontok. Mula mboten iso nyayur. Wong mriki sak umur urip nyayur iso kopis ya ana. Godhong jipang ya dadi. Enak mriki. Wong mriko niku mulane wong mriko niku nek bulan Desember bingung. Arep Natal godhong ra ning sing ana godhonge rontok kabeh petuk cemoro iki ya dadi pohon Natal rasa dadak woh pohon ampuh ya ora ya mingi sing ketok ning ra rontok bulan Desember. Lha rasa nesu kenapa tanam tak Natal di depan masjid ora tak ribut ora ana uwit di agama ora. Urip ning Afrika ngono ya ora enak ning ngono ya Allah nandur pari entek dipangan emprit. Wong emprit Afrika itu triliunan jumlahnya akhirnya diekspor nang Indonesia didol 30 juta siji jenenge Black Strut si penggemar manuk mesti ngerti dong nandur telo entek dipangan celeng celengnya kathah mriko
nandur jagung badok karo bedet. Bedet mriko gedene sak mentok. Jenenge makau. Nandur gedang entek mangan munyuk. Munyuke gedene sak cek sak sapi. Jenenge gurila. Nek mangan gedang diurut ngene nang tak. Dadi mlane urip ning paling enak ning mriki ning Cina. Kuwi Cina imanaan. Nggih sakniki penduduknya 2 miliar orang. Boleh mikir panganan ini Cina yang paling mumet saat ini. Persediaan 1 juta ton gandum setiap hari sudah enggak terpenuhi. Perang Ukraina menahan 150 juta ton. Enggak bisa keluar. 150 juta ton itu 150 dino setengah tahun. Mulanya orang kono ini mangan gandum itu jadi mie, jadi towo-towo, disumpit, si awet. Nanti cawok itu entek. Lemulo mrikon niku sing dipangan babi sing wedhus. Nek mangan wedhus ya ora cukup, wong wedhus iku pentile loro anake siji. Lah nek babi pentile 12 anake 24. Ya. Makane kudu paham kenapa terus Cina melang-lang buana kemana-mana untuk mempertahankan kehidupan warga warganya. Kaya wong Indonesia mlayu ning Arab, mlayu ning Cina untuk apa jadi TKI untuk apa mempertahankan keluar luar kamu lo rasa ribut Cina apa rata kok ngombe degan wis sedotane ya kok Cina urip kok jadi kiangel la iku saiki ono angel wah Cina le Cina apa tuh Cina dhewe ten ndur baku era ning Cina sing nuku sapa arep mbok susu sing nuku tetep gudang garam Cina jarum Cina Sampurna Cina pabrik rokokmu ya apa Tingwe. Tangan ireng. Akhir bojone tolah anggere diambung ambu baku. Lah ke utung ra ono liyane, cepu ono liyane golek. Lho sampean lho nggih ta, Bu? Sampean seneng ta bojone ngrokok? Lho mboten kabeh sih banter. Seneng mboten? Oh, seneng sing kene. Boten lho iki sampean apa seneng kene ora. Ngono, tapi wong lanang nek ora ngrokok ya ngantukan. Ora nyambut. Gawe, ora apa-apa sampean ora seneng bojone aja ngrokok. Kula niki termasuk orang ngrokok. Gara-gara bojone kula ora seneng kula ngrokok, bendino ngomel. Timbangane ngrokokno pidatone bojone kula. Kula tukang pidato, tapi demi cinta padanya aku gak ngrokok. Allah, lah ya tak kon manak ya gelem. Lah mosok dhek ning aku cocok ngerokok ngono kok. Ya tak turuti ya gak aku gak ngerokok. Jadi ono sing takok, kenapa kok gak ngerokok bojoku cerewet? Kulo mboten ngerokok. Tenang mawon, aja usah khawatir. Lha niku lho, dadi kita ini enak ya dadi wong Indonesia ya mene lho. Sing guyu ngene. Nah itu kenapa? Karena wali biyen pinter. Wali menata Indonesia itu luar biasa, dipersiapkan betul untuk masa depan. Bahwa masa depan ini menungso ini sudah di siji, kayak ngerti niki, saat niki. Menungso saat niki ini sudah di siji, ini bikin boten, bisa pisah-pisah. Saat niki sudah di siji. Sedoyo disatukan oleh teknologi. Teknologi niki loh, saat niki menungso sudah di siji, ini sudah meriki. Bikin sampean pengen neruk kucing Afrika, mau ngenteni flora dan fauna wis dinteni sedina metune Pak Harmoko ngene. Saniki sampean pengin delok donya ning mriki ono karek ngete kucing Afrika metu. Tengu Mesir. Sampean arep iseng bokong India ngono metu. Apa sing ora eneng? Banser kepleset. Ya. Banser ngantuk ya. Sampean golek apa ning ngene? Wes mulane donya niku sakniki remek gara-gara niki. Remuk-remuk perkara niki. Nggih ta? Rumiyin niku lho kangen niku mawon. Ya Allah, nek tinggal lunga adoh kangen niku nggih. Dadak ning pasar golek kertas warnane pink. Tintanya biru nulis Dik. Semenjak kepergianmu ke rantau. Entah kenapa aku selalu merindukanmu. Dan setiap aku melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu, kangen kekasihku. Perih rasanya. Seperti kau tusuk di sana, berdarah di sini.
adik, kekasihku. Tapi ini harus kita lewati karena ini masa depan kita. Demi anak-anak dan orang tua kita. Kekasihku. Sebenarnya kemarin ada yang menanyakan aku. Lewat orang tuaku. Tapi sebelum dia datang ke tempatku, aku sudah mengatakan, tidak! Oh, biar ngotor, aku pinter loh. Biar mau nulis surat. Gitu. Dia membawakan sekeranjang cinta. Tapi ternyata masih kalah dengan sekuntum mawar yang pernah kau berikan padaku. Saat kita mendengarkan lagu sekuntum mawar merah. Iya, Dek. Waduh, tapi bagaimanapun juga aku kangen. Iya, bau tubuhmu dihantarkan oleh angin malam hari ini. Tapi aku juga tahu kau pun merindukanku. Yakin. Karena bulan mengatakan bahwa kita sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Untukmu kekasihku di rantau. 4x4, 16. Gila. Sempat tidak sempat Arab dibalas. Yuruh. Jualis. Ada industri perangko. Ada industri. Ngono-ngono ngerti lagi bilang. Pak Pos Reneng. Surat Reneng. Kemana mereka perginya? Cepet nih. Belum 20 tahun ngerti-ngerti hilang. Apa ya? Reneng kantor pos itu rapet tuh. Lalu gitu. Biar ngerti lepok no amplop. Kelihatan perangku dikilat template. Tiba-tiba itu hilang, anak-anak sekarang gak lagi merasakan rindu yang berat. Saat ini aku kangen, aku saking gampangnya mereka ada cekel handphone mirip. Kalimatnya ya betul doa, mah. Jadi gila, ya Allah, Indonesia, dunia ini cepet muterin. Dunia ini buah muterin. Biar dua anak ayu, itu gagah. Cegat ngarep lawang, karena saya ngapain, anak iso apa weh? Saat ini, kita cegat ngarep lawang, anak video call. Bapakmu yang di ngarep lawang, nyegat. Nah, kanggo, ini tuh nyanyar. Tempat kursus, habis saat ini gini. Soalnya nopo, tutorial. Sing ahli masak jengkol, ngetakoni. Rauhnya bubi orang, langsung tutorial masak jengkol. Kita cilik lho ada tutorial pakai BH itu lho eneng. Orang itu guyu kek lho siapa? Tutorial kabe tempat kursus yang namanya Primagama pun tek kabe. Duh. Saat ini kita ngaji nih lho, saya pecah sampai di pedok kiai. Saat ini kita bisa ngaji lah pedok kiai karena nungangkring luar WC ini bisa. Delok YouTube. Duh. Ini zaman berubah, donya nganyar. Dunia baru ketemu apa? Cina ratakan kene sedotane tekan. Belum gitu. Kiai mulang sholat. Tapi begitu sholat niku nutup aurat. Kiai orang ngerti sehingga pabrik kain sopo. Yo orang melok mikir sehingga yo Cina. Cina ni mati wudu sampean. Lengge. Mulang wudu. Wudu niku saat niki banyune diurus kali sanyo, kali pipo, kali kran. Saya ngurusannya pipokran Mas Pion. Kadia ini meniopo. Ini donyo anyar, mien padasan. Saat ini donyo tepuk tadi siji. Polisi, tentara, banser ini bodoh. Orang-orang saya ngerti kui polisi apa tentara apa banser. Ngerti ini sebab ditulis. Nah tulisan ini keng nopo, keng mesin bordir. Mereknya Butterfly. Jangan Cino. Ini donyo ini. Wong Islam lu mau haji, ya mek tekan lu ngotok, begitu wayahe lu mau diurus Yahudi. Numpak pesawat, Boeing utawa Airbus. Lu sampe, Yahudi mati, Yahudi mati ngelangi ya mek. Itunya ini gula gue. Rumah tangga sejahtera, sakinah mawadah rohmah. Gara-gara saiki wong wedok ayu-ayu, mengkilat-mengkilat raine. Soalnya apa? Wedak saking peran. Prancis, coba wadah asli Tirta, wop, demblo ngapa beras di deplo, dorone ngapa apa-apa, ayo, ini dunia ini biar orang bakal bayang, itu dunia kepeduk dan habis ini terus biye apa yang ada kufar kafir, itu bubar urip mudul ngerti lho, karena ini cepet jadi satu Afghanistan yang mau nulis perang, mari kita hancurkan orang kafir. Saiki Afghanistan itu nyembah-nyembah kalau Amerika kongkon investasi ngono ku pikir, Kang.
Biyen Suriah ya ISIS anti kafir saiki sing bangun iki lho. Wong Amerika ngopo bangun. Lho kok wong kene arep melu-melu saiki ane gayane anyar-anyar. Pilpres ini perang badar. Perang badar opo to kang? Wong pilpres iki terusane pilkades. Pilkades wis ket biyen ana dangdut ana duwi. Iki ket biyen. Pilbuk yo ngono pesta demo. Razi. Pilpres yo padha, pilgub yo padha, Jogja ra pilgub. Ora ana Jogja pilihan gubernur, mboten nggih kula mboten enten. Soale gubernur langsung raja. Nah, sapa sing iso milih ya kudu dadi anake raja meng ngono. Ngene kok perang badar, mumpun pesta demokrasi ya ana duwike kare jenenge men beda. Nek diterima wong biasa sampean-sampean kuwi diterima jenenge uang bensin gitu. Nek diterima masjid sumbangan. Nek diterima kiai bisaro. Eh ngono ae. Polisi goleki mani politik ora ono. Lha opo kuwi jer besuki mawa? Iya. Lha Indonesia itu indah. Podho ae. Polisi kuwi arep kejem saiki wis mulai kejem polisi niku. Angger nilang saiki langsung tilang. Biyen ta enak nyang-nyangan. Ya menungso iki sing asli ya ngono iso kenyang. Ning sawah 15.000 Pak, 5.000 lah ya. Lha kuwi enak biyen ngono nungsan iki sesuk kena tilang opo kok sampean. Enak. Ini donya iki ngoten iki mung ta. Wis dadi kawe anger. Biyen nek maca Pancasila kok salah tempiling karo Pak dan Ramil. Iki mau salah baleni malah oleh duit 500.000. Dibongi. Rasa delik aku. Oh, ana ketuhanan yang Maha Esa. Dua, ketuhanan yang Maha Esa. Ya wong grogi iki ya pantes ini. Ngono lah 500.000 biyen sampean ora disel. Ono Pancasila. Piro Pancasila? 6, Pak. 10, Pak. Lho kok 10? 5. Sampean aneh, 10 ae salah, mene 5. Jadi dunia itu ini saat ini pun bayang no. Tiba-tiba dunia cepet deh kau yang itu begini, kan nggak kebayang tak? Oh no, neng pasar yo petok, ini pengajian ini saat ini undangan ini WhatsApp, sing duit jenenge Mark Zuckerberg, orang Amerika ngerasa tuh kan ini pengawal pribadi ini bisa ulan 313 miliar saking sugi wonge. Uripe, ya mesti ra enak wong pengawale wis semono akeh. Mending sampean ra ndek dhuwit cuman sumut mong kok enak. Ing warung ra ono sing noleh. Soale wah ra ndek dhuwit ngene iki. Copete wegah noleh. Lho urip itu indah. Saniki cepete kaya ngene iki. Wong Tirta wong wedok kerudungan kabeh. Taun 80 sih sak kembenan semene iki lho. Betapa indahnya donya sing nang bapak dhewe wis ngerti. Sesuk donyane Indonesia ini kaya ngene. Mula ditata kali para wali niku termasuk Jung Sunan Geseng nata. Carane nata uripa beda-beda ning saling tanggung jawab. Niku nek cara Kanjeng Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku beda-beda ning tanggung jawab. Mula wong Indonesia diarani rakyat. Lho satu-satunya bangsa muslim dunia yang bisa mengambil kalimat ro'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Tepuk aja yang banter gak sesuka sultan kalau gak kita mentertawakan diri sendiri kalau mulanya rakyat Indonesia ini rakyat ini dawuhe nabi mulanya negara paling sunnah ning dunia ya Indonesia. Lenggendi liane sing iso ra ono rakyat utawa ra'iya utawa rakyat nek ngumpul namine musyarakah. Mula niku bahasa Arab dadine masyarakat. Nek beda paham wasyawirhum fil amri omula ono kalimat musyawara. Nah itu maka kemudian sing nata para wali daerah diarani wilayah. Akhirnya awak dhewe siap menyongsong masa depan beda-beda tetapi tetap hidup saling bertanggung jawab. Hasilnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara,
kita puluhan bangsa, suku, agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Hasilnya nopo saat ini sampai bisa delok ini loh. Sandunya ini sih paling top nih Indonesia saat ini. Ilah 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 ini. Ditinggal Nabi Islam sing teng Eropa macet. Ditinggal Nabi sing budal ning Cina macet. Ditinggal Nabi sing budal Afrika macet. Seluruhnya enggak ada yang bergerak macet kabeh, tapi Islam yang bergerak ke Indonesia hari ini tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia. Hari ini ada di Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia. Masjid paling akeh Indonesia. Wong ngapal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji sak donya sing antriane 50 tahun hanya Indonesia. Ini mulanya paling enak, orang Indonesia ini nyaman kayak rukun. Makanya jaminan kerukunan harus dijaga. Mulanya orang Indonesia ini ku para kiai, ini ku nopo mawon rukun. Dungo ini ku lesing rukun karena kiai dok. Liane nek dungo ijen-ijen, kalau ketual kudu nyem-nyem-nyeming. Kiai, kabeh isek rukun, kiai nesing dungo, santri nesing hamina. Amin, amin. Amin, ini bisa kepekelan. Amin. Kiai ini bisa paham. Walhamdulillahirobbil alamin. Begitu sing dungo kok tambah akeh. Dijak neng alun-alun jenenge istigho. Syahle bakul tahu payu. Lalu mulanya indah, mulanya pasar bergerak. Negara tentram kerukunan terjaga, pasar bergerak. Ini gini, sopo sing iso ngelakokno kayak gini. Nek ka Indonesia. Lah aman tenang awak. Nanggar sik akeh sing khol ngene. Pasar sik mlaku. Bakul dolanan sik payu. Lah nuli Indonesia, makane sing rukun. Makane dengan orang-orang yang berusaha membuat ketidakrukunan, aja mbok tutno. Ndonga ijen. Ono mati ora ngumpul. Untung mboten wonten mboten. Lah wong ngoten niku aja ditutno, niku kejak rusak niku. Ora cocok karo Indonesia. Nek saya iki rukun, ono mati sampai pitung dino ya rukun. Besek payu, tampah payu, larutan penyegar payu. Sampai pokari payu iki gara-gara pengajian. Lha iki coba erane pengajian mayokno iki ya angel. Pemene kiai kok diombeni pokari nesu. Kula nek sugo pokari ngono mboten trima kula. Niki suudun. Rumangsane kiai iki kurang cairan. Jadi akhirnya kita menjadi simpul besar peradaban Islam dunia ini yang ngaji oleh Indonesia komplit. Harap menyombo coba akhirnya TNI Polri seneng Indonesia berdino no ngaji berbicara apapun silakan pesen kalau kiai capek no musim terorisme kiai kabeh ngomong anti teroris. Beres masyarakat, Pak Yai Corona, KBK Yai cerita Corona, padahal tak paham. Poro hadirin, dosane menungso sak niki niku, deh, teng lambe. Lambe ini betul kena di pandani, muni mawon teng medsos. Mulanya lambe kudu di Joko, dosa tok. Sing kaping kalih, tangane menungso, sing kada paling dosa. Agar pun demok kipet gini buka utung-utung maka dosa terbesar manusia ada di mulut dan di tangan, turunlah corona. Karena dosa di mulut, maka mulut harus pakai masker. Karena dosa di tangan, tangan harus pakai hand sanitizer. Betul? Betul! Padahal kiai ini ngarang dunia-nyai. Saya enggak takut corona. Corona sama-sama makhluk Allah. Cari kiai, hello, ini bakal bermakluk Allah. Gusti Allah yang gawe singo. Rasa wedi singo, turun jajar singo. Mati dimut. Enak, kowe pesen apa karo kiai? Lho kula semeng ini ki mohon pengen loro. Bar magrib, bar isya, wau sampai jam 10 niku teng pendopone Pak Ganjar teng kantor gubernur. Lho kula wau ngaji teng kantor gubernur nuzul Quran terus bar ngono mriki. Bar petuk wong kutho, petuk wong ndek. Iso iki ora pesen apa sampean. Mau wangi kabeh. Wangi karo parfum.
Wih, wangi menyan. Rokok menyan ini padha-padha pewangi. Ning sing siji dake wong kutha, siji dake wong desa. Ning semua ini adalah akibat dari apa? Akibat dari kebersamaan berbangsa dan bernegara. Lha indah to. Pun kademen, Bu. Ya wes wis kademen yo saya sesuk meneh. Nek lu kok iki dereng crita basuran geseng lho. Ya wis taun ngarep sampe wis trimo. Kene dereng iki. Kulo nang lek muka dimah niki rum rampung. Kulane kulo dereng muni amma ba'du lek dereng. Lah pembukaan ini rampung mesti amma ba'du. Kulo ket opo nama ba'du dereng. Lah iki kek muka dimah kek pembukaan rum rampung. Lo ini jaring mulai ngaji dereng ini dereng ngaji kalau sunan geseng dereng jadi tenang mau naik ngaji kali kula ngalon-alon gitu nih wong kula ini ya seneng ngerasa kipas angin adem lho kula ini paling buatan tahan kan kok keper nih kula ngerti ini buatan saya kipas angin kalau gini ini kukar lho kita lho ini gono enak ya kaya ngerti lho kalau kita mau ngerasaan apa ini lho langsung teko tuh angin sih gede jiba ya aneh ya lho sampe mampu di jaya bayi ya lho ini ngaji ini naik konek yang ini mulanya dikai guyon sekarang ini mau naik serius bubar misalnya mawut-mawut nih nanti karena ngeke-ngeke orangnya gila hilang lah ini kan banyak. Kakek dirasani ya mbak tahu ngarep tak cerita mau. Lalu kalau kita tahu ngaji tak kayak kereta guyon ini soalnya ini ngaji serius sih. Saya ingin ngaji ini mau serius dengan ini. Mbak Sunan geseng ini. Wali-wali mal mati akhirnya ini harus medeh ini. Mula ada makam ini yang koron. Tapi urung tak jelas ini tentang makam kata. Tentang nopo ini. Wah, enten. Tore kok ini benten. Tapi ini tere kok mau lama dia. Wong mau lama mati yang ndonga mesti mandi. Ndonga mandi ini ra umum, ora kaya sampean. Sampean ndonga sampe dermi pil ra mandi mandi. Tapi bejo sampean ra mandi dongane ra umum. Wong ini ra mandi dongane berarti nek keliru ya ora langsung ditempiling karo pengiran. Wali niku dongane mandi tapi nek keliru langsung dielingno. Lah nek kaya sampean masih keliru ra dielingno wong dongane pancen pate mandi. Lah iki Syekh Abdul Qadir itu ngene mandi ni ora umum. Wali nggih. Tapi nek keliru ngono ya langsung dielen to. Numpak unta kok enak jare Syekh Abdul Qadir. Kok enak ya numpak unta ya. Niku langsung dicegat karo ngendem. Assalamualaikum ya Syekh. Waalaikumsalam. Insyaallah Syekh. Wis kok sing mendem niku tak kok ya Syekh. Kula niki tukang mendem Syekh. Napa kula niki saged dados tiyang sae? Iso pangeran kok. Ngeten malih saya kula niku mboten nate ibadah. Kira-kira wong ora tau ibadah kaya kula ngene iki napa ya iso Gusti Allah ngrubah kula dadi wong ahli ibadah. Ya iso, saged mawon. Lah nek ngoten saya jenengan kan tiyang sae apik pol. Napa nggih saged Gusti Allah ngrubah wong apik kaya sampean dadi ndableg. Si Abdul Fadir kawani anu nangis mule. Ya Allah, iki kula kliru ya Allah. Padahal nek ngrasakno numpak jaran enak. Wali-wali ini ngoten, lalu sampean bejone rada bling-bling cicik. Lha nggih. Wali ini ngoten. Ya men dere karo Nabi Ibrahim ning donga lak mesti mandi. Nabi Ibrahim lagi jamu tamu ngoten. Kuwatah. Tamune dijamu ngoten niku. Kuwatah jamu tamu keimangan kabeh. Lihat jane wong kafir teko. Ndowablek wis ora tau nurut bendino alok-alok Nabi Ibrahim. Penentang utamanya Nabi Ibrahim kleson jaluk mangan. Ya Ibrahim aku yo kek ono mangan. Ora oh, kowe ora tau urut karo aku malah alok-alok bendino. Kowe iki termasuk anu haterku. Jadi kowe hatersku. Akhire dak ya serap. Pokoke badok ben mulih tiyang niki lunga. Nabi Ibrahim begitu bar ngono iki gelo ya Allah. Lah nek wong iku mau ngelih tenan terus aku mati ning dalan piye? Goleki karo Nabi Ibrahim. Kang, apa? Jaluk mangan ora-ora tak teri pangan dari Nabi Ibrahim. Wah, pokoknya dua puramu cari mangan sepiringnya. Malah Nabi Ibrahim gak ada panganan diomeli. Akhirnya sepangan ya dipangan karo ngomel. Begitu wangsel, Nabi Ibrahim dawuhi karo Allah. Ya Ibrahim lah iya. Kowe lho wong dijalui mangan wong pisan nek ora pokeki. Gara-gara ndablek ra nurut karo kon, ra nurut karo kowe.
Kok ngerti ora? Wong iku lho ket lahir karo aku rung tau nurut jare Gusti Allah. Ning tetep bendina tak imangan. Lha ya ngaten iki ya Allah, sampeyan aja sembrono ya. Lah lha wali mbahna nggih sing termasuk wali-wali sing generasi wali Maula Madiyah, wali Akmaliyah, ngono ngoten niku. Iku rung tak jelasno iku besok mben tau ngarep meneh mau muga-muga umure padha dawane. Amin. Aja tak jelasno. Lha iki durung mulai lho ngaji iki gek muka dimawe rampung. Lucu salah men. Dawa jelasno Mas Ron geseng niku jelasno wali kok. Wali ini senengane download. Wali ini butuh apa-apa kan download qul rabbuna Allah sumastaqamu tatanazzalu alaihul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wis ngono ae kok kapan-kapan tak jelasno. Pokoke sing penting sampean bahagia menjadi orang Islam di Indonesia. Tenang mawon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين واستغفر صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا نعيما حمدا يوافي نعمك ويزيدا يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اتم لنا بالخير اللهم اتم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وأفضل المسلمين الخاتمة اللهم افتح علينا فتوح العارفين ثم تجعلنا شرورنا رحمتك وذكرنا ونسرك بفضلك يا الله. إجعل أولادنا ذريتنا دلما من العلم لله الخير لعباد المنصر القيام من الحصول من مقاصدنا مقاصدنا الآخرة التي محمد بن وزن يا الله يا بين أمتنا من شيخ من شيخنا وجد وجداتنا من أخصنا من أخصك يا الله أجعل من أسرك ورسك الله مغفر لهم وغفر لهم وارحمهم وعافي ما فانهم اللهم تخلنا أجر من تبثل مغفر لهم اللهم اجعل قبر متبرة الجنان اللهم اجعل وطن مدينة من قدر الله محمد رسول الله بأقل ما نرجي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخل جنة ربنا آتنا من لدنك رحمة إلى من أبناء الرشدة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.